wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa, kepanggihan malih kula Vika Devanti ing pawarta.patren.com ingkang badhe ngaturaken pawarta babagan dodol mie ayam. Sumangga panjenengan pirsani pawarta ing Mie ayam ya enjang iku panganan punika. tradisional saka Indonesia sing digawe saka mie kuning sing digodhog banjur ditambahi daging pite sayur lan kecap. Popularitas mie ayam ing Indonesia ditandai dening akeh pedagang sing dodolan, bisa nganti gerobak, warung prasaja nganti restoran kang gedhe. Presentasi kasebut ora munculna tradisional nanging uga kreatif lan modern. Uniqlo salah satu ganipun warung mie ayam ingkang kita tekani ingkang mapan wonten ing Jalan Kaduta, Kecamatan Wanasari, Kabupaten Grobogan. Kanthi emas yang prasaja banget nanging rasane ora kalah enak karo mie ayam ingkang omah gedhe. Sanadyan panggonane ana ing pedesaan, isine akeh para panuku sing teka arep tuku mie ayam lan baku mie ayam iku ramah banget marang pelanggane. Semanten rumiyin informasi saking kula glentah-glentuh saka sisih semangka atur kula nyuwun lumrah sumodra pangaikan mugia lancar pinangga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.